enjing rencang-rencang. Kita saking kelompok 3. Jadi nepangaken tradisi ing Kota Tuban yaiku Sedekah laut. Tradisi sedekah laut. Tradisi sedekah laut yaiku tradisi dipun pangerti kanthi maos Al-Qur'an sesarengan utawi istighosah ingkang dipun tindakaken ing pinggir segara kanthi sajian panganan laut ingkang khas lan ugi tumpeng. Minangka karnaval utawi padha karo musik khas Tuban yaiku tongklek. Nalika karnaval wong-wong padha nggawa panganan laut khas sing wis dimasak, banjur uga nggawa sesaji larung yaiku endas sapi sing bakal dibuang ing tengah segara. Ing tradisi iki, para nelayan uga ngihias praune nganggo gendera saka negara-negara ing donya lan uga dekorasi praune nganggo ocehan. Ing cerita turun-temurun, endas kebo sing dipotong minangka pralambang sesajen, ugi minangka gantos endas gajah putih, sing diarani minangka sesaji nalika proses pembangunan bendungan. Proses pembangunan bendungan Bagong déning Ki Ageng Menak ngalami sawetara alangan. Saka pamrogane gurune dheweke didhawuhi nyembelih gajah putih minangka sesaji. Miturut kandhane endas kebo mau banjur dimasak lan dipangan karo kanca-kancane sawetara. Warga ngarepake bendungan Bagong bisa terus dienggo kanggo ngilekake banyu sawah. Tradisi saka Tuban kanthi irah-irahan sedekah laut. Tuban minangka daerah pesisir duweni potensi kang ora kalah karo daerah liyane, yaiku para nelayan Karangsari, Kecamatan Tuban, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Saka segara kajaba saka iku sing paling ditunggu-tunggu yaiku nalika puluhan prau sing dihias panji-panji padha lelayaran kanggo njaga larangan sesaji sing diwenehake dening masyarakat sedekah laut kanthi mbuang sesaji. Buang sesaji minangka mujudke rasa syukur para nelayan marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Amarga asli iwak sing akeh banget. Tradisi iki ana nganti saiki mujudke warisane Mbah Kyai Matul, sesepuh kang ana ing kono. Tradisi taunan iki uga nduweni ancas kanggo nyingkirke piala lan marti leluhur. Tradisi iki biasane diarka ing dina Rebo Pon ing sesaji recep ing Pananggalan Jawa. Ing palaksanane ratusan warga desa Karasari nganakake karnaval sesaji lan endas kebo mubeng desa. Sajroné proses karnaval bakal diiringi musik tongklek Tuban. Sawise karnaval rampung, acara bakal diterusake kanthi lapak nyoto ing tengah segara. Diterusake dening kabeh warga lokal ing kegiatan iki. Ana endas sapi sing dicemplungake ing batang wit klapa. Penduduk biasanya nyebut endas sapi kasebut Mbah Manyong. Dene sesaji sing dibuang ing segara isine pitik bakar, sega lan panganan laut sing diarani bekakak. Bekakak biasane isine endhog, kacang ijo, kacang buncis, lan sega tumpeng cilik saliyane minangka wujud ngramekake tradisi para leluhur. Acara iki uga dadi pengingat lan kekancan antarane kaluwarga nelayan. Ayo padha njaga tradisi lan budaya asli Tuban kanthi nglestarekake.